Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi 'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun hadza faslun utawi iki kono nangget wasal suci fi alamati syirki ing dalem nerangake pira-pira tanda-tandane syirik. Kala dawuh sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, ya aliyu lil kafirikum kedue wong kafir salah sualamatin utawi telu pira-pira tetenger asyaku rupane mamak ilahi ing dalem Gusti Allah wal bughdhu lan bendu fi ibadillah ing dalem pira-pira kawulane Allah wal ghaflatu lan lali an taatillahi udah nyambung ya wal ghaflatu nan nali ataatillahi saking taat maring Allah Ta'ala. Ya Ali Ali walil munafiki lan iku kedhe wong munafik. Salah sualawatin utawi telu pira-pira tetenger. Idza hadatsa ing dalem nalikane cerita-cerita omong-omong sapa munafik. Kadzaba mongko goroh sapa munafik. Wa idza wa'ada ing dalem nalikane janji sapa munafik. Akhlafa mongko nulayani sapa munafik. Wa idza tumina lan ing dalem nalikane den percaya sapa munafik. Kona mongko cidra sapa munafik. Walatan fa'uhu lan ora manfaati ing munafik. Apa mau idotun pitutur. Ya ali walil murai lan iku kedue wong kang pamer, wong kang riya. Salasu alamatin utawi telu pira-pira tetenger. Yatimu nyampurnaake yutimun nyampurnaake sapa murai ruku'ahu ing ruku'e murai wa sujudahu lan ing sujude murai ma'an nasi sartane manungsa wayang kusuhu lan nyuda sapa murai ing rukuk lan sujud idza sholat ing dalem nalikane salat sapa murai wahdahu alih awak dhewe ne alis ijene murai termasuk tanda-tanda wong pamer wong riya iku nak nalika salat eneng wong akeh rukuke disampurnakake, disuwek-suwekake. Lek sujud ya ngono, sujude suwi tenan. Umak ninah tenan. Ning bareng salat dhewe niku sembrono. Salat dhewe ora kaya ning wong akeh. Salat dhewe le cepet nek pas ditimutke wong akeh utawa pas ning hadapan banyak orang, wah niku salat iki suwi-suwi tenan. Ben nek kaya ketok kaya wong kusuk tenanan ngono. Ngoten niku justru malah tanda-tandane wong sing riya, wong sing pamer ibadah. Ya sing bener ya eneng wong akeh umpama suwi nak dhewean ya salate tetep suwi, sujude ya suwi. Umume ae dhewe iki ngoten nak salat dhewe jempret-jemprit cepet, wane nak eneng wong akeh ngoten rada gawe suwi. Wayang sutulan terengginas sapa murai ilmar'i maring awak-awakan alladhi mar'i yasna kang alam sapa alladhi alaihi ing atase murai wayad kurulan iling sapa murai Allah ing Gusti Allah bil khala ing dalam persepet wal malalan kumpulan
ya alihi ali walil ahmaki lan iku kedhe wong kang kumrung salah su alamatin utahe telu pira-pira tetenger atahawanu suwiji iku gegampang fi faraidillahi ing dalem pira-pira perkara kang den perdoake Allah wa kasratil kalamilan akeh omong-omongan fi begitu sama fi dzikrillah ing dalem zikir maring Allah buat tokni lan macat-macat fillahi ing dalem Allah Ta'ala. Wong kumruk niku apa ya? Mendo kelase nak jahlu niku karuan nak jahlu niku bodoh pasti tidak tahu ilmunya sama sekali. Nak kumrung niku jane ngerti nek gampang ngentengake. Nah, iki cara bahasane ahmak. Ahmak niku kumrung. Cara bahasane apa ya pekok apa napa ya cara penake. Wis wong kumrung. Tanda-tandane wong kumrung niku iki nak bodoh iki karuan ora ngerti ilmune. Karuan ora ngerti niku jenenge jahlu, bodoh. Nak kumrung niku ngerti ilmune. Ngerti ilmune ning gampang gampang ngentengake maring perkara sing diwajibake kalih Gusti Allah. Tanda-tanda wong iki nek diterjemahke bahasa Indonesia iki kebanyakan maknane bodoh. Cara Ahmad niku bodoh biasa itu ora. Bukan berarti bodoh krana boten duwe ilmu boten. Terus tanda-tandane meneh wong umum kasratul kalam. Seneng ngomong ngecepret angger jaglan iki suweneng kaya ukarane eneng mawon. Ning ora patek eneng manfaate. Jeneng keadaan apa kemawon gampang ngomong. Wis pun kok nang titeni. Saman kumpulan remaja, yasinan, ngaji, pas arisan ngono. Kok nak eneng wong sing model kok ngomong ya. Wis apal niku wis eneng sing mawon. Semoten iku jenenge Ahmad. Ora bahasane Ahmad. Ora jahil mboten ning Ahmad. Nak jahil krana ora ngerti ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kalau kita berjanjian teng gene Mas Antok RT loro mawon. Jane mun ora gelem kula menang kula nak dalu ki ngaji Mas. Mboten kudu jenengan. Ora jenengan ora sida ning lho riyen jenengan iki kula ki ngaji. Ki jane saya kataman iki prai rong dina to nggih. Udan tak kula mriki ora nang wonge. Mumbengi rene ora nang wonge. Jam 10 tak tinggal Bali terus jam 11 udah rene Mas Jar kan. Arif rene wedi ya nang setan ya omong ngono ya. Arif stoke ning ana setunggale. Kula pun wegah. Iki mengke wayah mangan kula langsung mriki dadi urung mangan ngono yo. Lak ngebekte ngajine ben dak katam ngono maksude. Garek rong bengi. Ku insyaallah nak rencanane kan malam Minggu. Soane niku wis sak Fatul Izare katam. Niki targete kan jane niki katam jane. Nah terus kok sesuk dalu diapeli Fatul Izar. Fatul Izar tipis kok kitabe kados ngoten niki. Tipis. 16 halaman wae pira-pira. Sebengi kadang orang lebet barang mau macane. Niku insyaallah 5 dina, 4 dina katam. Aku malam Minggu rencananya kan nak arah malam Minggu ke malam Senin. Ini kita penak malam Minggu. Malam Minggu kok kataman. Begini etok-etok ya. Kok ada sedekah sak ikhlase tuku ingkung ngono ae. Mayoran malam Minggu do rene gitu. Senajan bermangkat pisan tok kok ora apa-apa. Ngalah berkah sing penting iki. Sing penting ngalah berkah. Cuma sesuk nak Fatul Izar dimulai kok aja gowak tak cilik nggih. Iki kitab dewasa lho. So, nak Fatul Izar nak niki mboten napa-napa. Menak iki wis katam, ganti kitab anyar, usahakan aja gawa cah cilik. Utawa sing urung balik ora usah.
sing burung anu aja sik mesakake ngono lho, ora kok piye-piye mesakake aku. Keterangane mesakake. Mas Kolik ora apa-apa melu ora apa-apa, malahane. Ora sing burung oh 18 plus sih pokoke kitabe mangke. Sing gejing ning ora sakniki mboten ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Walil mahbuli lil mahbuli iku kadhe wong kang den ina salasu alamaten utahe telu pira-pira tetenger. Wong sing ina, wong sing terhina. Tandane nang telu. Apa mon kasratul kidbi suwiji iku akeh goroe. Bakasratul aiman lan akeh sumpahi. Al-fajirati kang latut. Bakasratul hawaiji lan akeh pira-pira hajat butuh ilang nasi maring manungsa. Ya ali wali syaki lan iku kedue wong kang cilaka. Salah alamat. Iku kok diwaca nang ora tak diterangke mawon mboten napa. Salah alamatin ta itu pira-pira tetenger. Utun suci iku panganan kekuatan haramun kang haram. Wajtinabul alimi lan ngedoi wong alim. Mana iki tulisane ora cetok ngene kok. Wa sholatu lan sholate sakin wong sing cilaka liwatihi maring awak utawa ijene sakin makanya sakti niku bahasa Arab sa gede kof ya nu maknane cilaka. Terus lafaz sing ke tasrif yang ke iklal dari lafaz sakian niku juga maknane cilaka. Angger nak jenenge anak musa sakiyo barang itu asline nah itu niki nak pakai sakon sing cilaka. Asfiya kita apik nggih. Asnya pakai sal, pakai SY, askia. Maknanya kita ini kok nak di rumah kayak api, jadi sobat askia. Askia itu artinya wong sing cilaka. Wong sing cilaka. Syakia. Nak zakia atau azkia, mboten napa nak azkia apik, wong sing bersih, wong sing zakat itu maknanya bersih. Sing lembut azkia nah askia ana wong sing cilaka jenenge askia. Saiki kadang ngeten tiyang niku jenenge anake keren-keren tak wong saiki yakin keren. Ning kadang krono golek ning Google niku bahasane kan kadang kan mboten pas dimaknai Arab niku mboten pas. Maknane nak jenengan terjemah niku ketoke apik, ning asline mboten nonton niku. Bahaya. Sing apik jenengan mang takok sing ngerti lho. So golek kerene mawon. Golek kerene mawon krana jeneng niku minangka donga. Ketika tiyang nyeluk jenenge wong padha karo ndongaake. Jenenge sokor angger. Saiki ana sing jenenge Nara iku ana neraka geni kok. Iya lho. Niki lho keren Nara. Nara niku maknane neraka, geni maknane. Kita aja golek kerene ngomong ning maknane. Iya toh, Naro anar kan neraka utawa geni. Sing penting niku umpama mboten ngerti, ya takok sing ngerti. Mboten syukur angger. Utawa nak anak lanang ya jenenge asma-asmane Kanjeng Nabi. Asma Kanjeng Nabi nang 201. Kanjeng Nabi iki punya nama 201 nama. Kanjeng Nabi Muhammad Toha, Yasin, Syafiq, Musafi. Terus enten 201 ning kitab sholawat dari Al-Qur'an enten 201. Nek ora iso jenenge kok nyuntun niku salah siji ya. Atau nak jenenge asma-asma Nabi selawi itu ya Adam apik. Ya Adam.
Muhammad, Ibrahim, Ismail, Yusuf, sampai Syuaib, mboten napa-napa. Asma itu kinarya japa, jeneng itu sebagai doa, sebagai donga. Jika wong nyeluk jenenge niku padha karo ndongake. Karena teng pondoke ngene iku lho, nak khususnya sing cah lanang niku nak jenenge mboten Arab karo bayahe diganti. Mesti diganti Arab. Ya secara nutoknya nak secara administrasi tetap derek nama lahir. Yang untuk keseharian itu kabeh diganti. Terutama sing lanang sing itu mboten. Kanca kula jenenge Parmanto. Parmanto kan parem. Parem iki obat rombok. Diganti Muhammad Sifat. Sifat niku ya obat mana. Marsito diganti Anwar Fuadi. Kalau Anda tetap Wan. Teguh diganti Amin. Aminuddin. Teguh ini kan ya Amin ini teguh maknanya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tanda-tandane wong sing cilaka niku siji utu haramun, panganan sing haram. Panganane haram itu termasuk ngalamat wong sing cilaka, tanda-tanda ini cilaka. Sing ngono wastinabul alim, ngedoi wong alim, adoh karo kiai, adoh karo ulama. Adoh. Ora gelem kumpul-kumpul karo kiai. Wegah eneng majes-majes ora gelem kok. Niku ngalamat wong cilaka. Karena minimal awake dhewe nek lapanan teng masjid niku mandiri. Niate tak barokah teng kiai. Nah ora kober kaya golek-golek majelis endi ngono. Endi sing kira-kira awake dhewe wektune kober. Teng mriki anak malam Sabtu dene Pak Jamroni, kok nak malam Minggu pagi ning Blatar enten, teng Sembon enten, teng Panturan ngene Pak Eno Roki enten. Malam Rebo, malam Kamis sing sajen enten. Kita malam Rebo ngene Pak Pariono. Ini Pak Tolik malam Kamis malam nopo. Nah, aja sampai ae dhewe mboten kumpul-kumpul ngoten niku. Jangan sampai jauh dari para ulama. Karena ngeten ulama niku sing nuntun awake dhewe selamat dunya selamat akhirat. Jadi ilmu para ulama niku mboten namung kanggone teng donya mawon mboten. Niku sampai tekan sok teng akhirat. Sing iso nyelametake awake dhewe nggih barokah ilmune para ulama. Nah, ilmu formal, ilmu sekolah umum niku namung manfaate tekan teng donya mawon. Sing ngantar awake dhewe mulya teng donya niku ilmu formal, ilmu sekolah, kuliah, kedokteran itu manfaate namung pol tekan donya. Ini nak ilmu ngaji, ilmu agama niku tekan dimulai donya nggih tekan teng akhirat. Makanya hukumnya pelajari ilmu umum niku fardhu kifayah derek ben ikhya niku. Jadi dokter yang kedokteran, ilmu hukum, sarjana hukum ngoten niku hukumnya fardhu kifayah. Sak kampung wis eneng siji wae yang ngomong sekali. Utawa sak kelurahan sak kecamatan niku mun gugur wae. Awake dhewe ora kewajiban. Nek nak ilmu agama, ilmu ngaji niku hukumnya fardhu ain. Jadi masing-masing individu punya kewajiban untuk belajar. Ilmu belajar ngaji, belajar ilmu agama. Fardhu ain. Ilmu formal niku hukumnya fardhu kifayah. Ditremeraken nek bab awal bab ngaji terus pedal bab ngaji. Fadilah ilmu teng mriku dibicara perinci niku. Dari anak ngaji niku insyaallah semangat. Ngaji niku mrai untuk iman-iman. Yakin iman-iman nak nireng fadilah. Nah pas ngaji udan kuwi kula sering ngantuk nek ning jamaah ibu. Awake dhewe niku kalih Gusti Allah. Diciptake iki tujuane kaya ibaratne kaya wong golek mutiara. Kaya golek berlian.
mutiara niku enenge ning jerone kerang. Kerang niku entene teng laut. Laut dalam ngoten. Nah, untuk bisa mengambil kerang, awake dhewe siji kudu duwe perahu. Nek wis duwe perahu, ya ditumpaki ya dilakokke. Lah nek wis tekan tengah-tengah, awake dhewe kudu iso nglangi, iso apa? Menyelam. Punya keahlian menyelam. Lah untuk saat ini, awake dhewe niku tingkatannya kayak tekan wong numpak perahu. Tingkatan syariat. Dhuwure syariat itu torekot, dhuwure torekot hakikat, terus kayak makrifat. Nah, untuk mencapai makrifat ini dia prosesnya cukup syariat ya. Nah, kelakoni syariat, jadi ilmu sing wis diduweni, pengetahuan yang sudah kita miliki kok belum nglakoni itu jenenge mun torekot. Nah, ketika tiang niku numpak perahu, tujuannya pengen golek kerang ning dasar laut ki mau. Numpak perahu tekan tengah-tengah segara kok kena ombak minggir meneh. Ana dhewe ngaji niki ngoten, ngaji belajar ngoten. Ketika ngaji ge arep istiqomah, ge arep seneng-seneng kok eneng mawon kendalane. Wah, sing udan, sing mati lampu ngoten lho. Lho niku asli iki kendala. Kita numpak perahu ge kena ombak. Anak bola balik minggir mawon, yang mangke ora sida tekan tengah. Ora sida entuk mutiara mangke. Iki nek arep nglakokke perahu iki. Gambarane ngoten iki, gambarane tiyang belajar ngaji, yang belajar apa ke mau, terutama ilmu aku iki ngoten. Makane iki nak ngaji sering prai emane mah, ketenak jatah sing diliburake kok. Ane ge abot tenan sing penak yo gawe turu. Tuko, barang tak kolak, es campur, es jawet, matang tanduk, gatra segala ini ngantuk itu malah mengangkat ngaji udan sisa nonton nyambung tenang anak sing duwe aplikasi CCTV ini ngindek neng CCTV dhisik lah ora neng wong kok angkatnya ora krono lillahi ta'ala neng krono neng kancane. Ini apa? Nah, boten dilatih, boten pasti boten sakit. Bertahap, betulnya bertahap. Tanda-tanda wong sing cilaka kemawon. Siji, panganan haram, loro ngedoi karo wong alim. Jauh dari para ulama. Wa sholatu liwaqtihi. Salat dhewean. Ora patek jamaah. Yang itu nak belum jamaah nangis kepenak, yakin kepenak. Sebabnya kalau sering apa? Yang itu mlebu swarga, mlebu neraka niku rombongan. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumar. Wasiqal lan den kirim sapa alladzina wong akeh itaqaw kang padha takwa sapa alladzina. Ilal jannati menuju maring swarga zumar. Zumar niku rombongan. Rombongan itu jamaah kelompok-kelompok. Tapi wong mlebu swarga mlebu neraka mboten enten sing mlebu dhewe-dhewe mboten. Iki rombongan. Tiyang niku nak kulino jamaah. Berarti kan kulino rombongan. Sering kumpul-kumpul duit jamaah majelis taklim majelis ilmu. Iku mangke insyaallah setek akhirat nggih dibareke karo rombongan niku. Lah nak kulinone salat dhewe, sembarang-barang dhewe. Niku kok ngandelke mlebu swarga mlebu dhewe. Lah rombongan iku sok dienteni. Jenengan rombongan rekreasi, rombongan jalo, titik pertama berziarah, adalah ngomong ngumpul munggah ning Brebes kabeh. Garek jenengan tok ngomong ketinggalan ning jeding mon. Nah, anjen rombongan yakin dinten. Lagi sapa sing durung eneng dicek kursinya nomor pira sing durung ono. Kan mesti ketua rombongan lek ngono. Goleki dicek dhisik. Nah, urung genep penumpange kok jek eneng sing tinggal mesti digoleki mesti dinten. Gambarane sok teng akhirat nggih ngoten. Awake dhewe niku kok kulino berjalan. Insyaallah sok teng akhirat kok urung ketok karo jamaah mbiyen dinteni goleki dhisik. Dijak bareng-bareng. Karena aja seneng salat dhewean. Sak iso minimal niku minimal karo wong sak omah. Karo wong sak omah. Karo keluargane sing sakit karo bojone
barokah nggih kathah, barokah salat jamaah. Sampai kalau salat bocah-bocah sudah ngaji teng mriki nak gareng kula belajari kok. Sak durunge masuk tak kon jamaah dhisik. Ora gelem tak dopaki tenan nggih. Asing gede-gede tak dopaki tenan, tak larak-larak tenan. Tak ganteng tak bari tak kon pondok bapak ibu nggih. Pernah ketang tak antem asbak kayu barang kok nate tak antem sirahe ora janggal nggih. Kok pondok pae, pondok kuwe tak enteni ning kene bapake kok ngoten. Dene Pak nek arep labrak tak enteni jeneng. Ning Pak nek mriki malah malah dukung kula. Kalane Pak ora mau anakku arep mbokne terserah sampean malah ngoten. Jadi cacah yo do wedi dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Walidolimin lan iku kedhe wong dolim. Salah soalamaten utai telu pira-pira tebengan. Walil mujrimi lan iku kedue wong kang dosa. Salah soalamaten utai telu pira-pira tebengan. Kubul fasadi suci iku demen rusak. Demen kerusakan. Iki cara maca kitab itu sakjane argo terkait model riya mawon angsal, sebenarnya kan dasare. Ora kubul fasadi iki dimaknai apa? Segar nggih angsal dimaknai badal, diterkait dari badal angsal, diterkait dari ataf bayan yo angsal. Untuk cara macane beda, cara maknane ini memang beda sih. Ini maksudnya sama. Maksudnya padha wae. Kubus fasadi swiji iku angsal atau kubul fasadi iku dimana rupane yo entuk, nyatane yo Kubul fasadi swiji iku demen rusak bodorul ibadilan bahayani maring pira-pira kawula. Istinapur rosadilan ngedoi bener, ngedoi perkara sing bener. Ya Ali wali dolimin iku kedhe wong dolim salah soal amaten utahe telu pira-pira tenger. Layu bali orang berduleni sapa dolim min ayyisyain saking dhewe to suci-suci. Ya kulo mangan sapa dolim. Wayat harulan nyerem meksa sapa dolim. Madinahu ing wong kang utang ing dolim. Wayat rasulan nabok sapa dolim bi ing Madinah. Ida amkanahu ing dalem nalikane kongan sapa Madinahu ing dolim. Yang daharane niku saking tidak diperdulikan lo halal lo haram ora bisa penting aku untuk hasil dina iki aku hasil sak ini terus ora mikir halal haram waya karo Madinahu terus nyereng wong sing utang ya jane hak ya dhewe ning ketika tiyang niku nilai ning wong liya kok sing nilai niku dereng enten terus ditagih terus nyagar iki maksa dengan memaksa. Cara ning tiap kolektor ngoten niku nyok mengambil paksa barang-barang ini jenenge derek niki mboten pas. Jadi kurang pas. TV-ne digowo, apa lemari-ne digowo. Paksa, kulkase ngomong digowo. Jadi barang-barang berharga sing ana ning omah niku disita digowo. Niku jenenge kurang pas diakoni karo niku. Cuma yo kadang niku sing utang yo wis serem karo sing utangi kadang. Nek sing dadekne gregeten kan Wayap Rasul akan moro tangan itu kurang oleh kurang apik tangan ora. Terus
Kayak katam jane bengi iki jane kayak katam. Angen-angene kula ngoten, angen-angene iki jane normal. Ora ana kendala bukan barangke saiki iki katam, nah sesuk niku wis mulai anyar. Targete ning ramu kok sesuk. Kok kalau dino niki bisa katam, berarti insyaallah malam Senin. Selasa malam. Wis Sabtu Minggu. Kapan dino kapan ora ya? Kok tulisare. Umur atau kepengen sithik itu mboten apa-apa, jenengan. Enggak-enggakin sing lanang-lanang biasa jam 1 ora apa-apa. Apa monggo dikasih